Wah, cacar. Pengen makan kelinci. Makan kelinci. Entar aku udah mbak soteng. Gak apa-apa lanang. Vlog mulu iki. Iya toh, gak apa-apa. Ya tak bukeng, Mang. Geng. Ojo nak apa? Kan sep yo ngene iki sep. Kelinci, Bos. Kelinci berapa, Bos? Ya, yang dimasak di sini satu. Nanti yang empat kelihatannya dibawa ke musikan Rono. Live bos nanti malam bos. Karo ngrayan anu ya. Ngrayan Thomas tuh. Video. Bro, aku tadi bagian nggih bumbu masak. Ya masak. Ini tinggal nunggu. Kayu. Masa apa kita? Oh, apa ya kamera? Kamera tak sembunyi apa? Kamera teleskop. Kalau sih ada tuh kamera kayak gitu. Eh? Kamera nggak gitu, hanya aku tuh nengok putar loh. Iya iya, neng laptop. Jadi, kalau nih tuh HP baik. HP baik, serasa HP. Oke, jadi mas Pak Diar kebu HP bos. Dila, dok. Maju dulu. Emang kayak ini. Oh, sing di bawah nih studio. Dah makan petentah lah sih. Dah tak? Peteng. Mari jaluk peteng ini malah. Yura nak nguyur rocok minggir ae. Gak nang penting. Cipratan. Cipratan leng. Ya. Bas. Coba. Keingetan mana, Bas? Salah. Jika tenaga le Mas jaga lah. Gagal, Bas. Gagal. Perlu gue kan juga keingetan. Lah aku mbelek lah aku mau dene kok. Lah nek kaya ngono kek gak kering. Yo wis gak kering. Lho. Wis gak syuting. Cuk, rene arep nyapa nek, Cuk? Kaos. Bos mung dadi acara ngobrol ngeren studio ni Agung. Agung GTA Bos, studio GTA. Barudan Bos, sowo Cuk adem. Ini toh terus mangan iwak kelinci biyo. Mana sing tangi melek. Pak itu bagaimana? Rasanya kemarin jentet tak. Biasa bos, aku biasanya awon wi tak cecek tak tanggungnya. Ora, kowe kok anu, apa di kok enak putih-putih ora lho? Ya putih-putih apa? Berjentet. Putih itu bekas entope kan tawon nak di ngene iya. Dia lari itu entope mancep lah warnane putih lho apa ketok yo ketok to gedhi dek iki diumbar ngono sampe mlebu ngono kuwi kudu ilang nak kuwi mancep terus racune mlebu terus semakin gedhi ngebengkake dadi sekali celup langsung dihilangin diusep gua sebelum dek ngetokno racun sing luwih akeh enggak gedhi ngono. Tawon ini ngentope bisa nih kok iso ngenteni perang di luar lagi ngentope. Oh bukan, anak sing jenis tawon madu itu sekali ngentop, terus gak dientop meneh dia akan mati. Oh ngantek mati. Umurnya 40 hari toh, beda karo tawon kunir, tawon das, plang, tawon das itu ngentop tapi ngentope gak akan kayak gini, melayu. Gue melayu. Balik meneh ke ngentop meneh kena. Antep di kawan nih. Coba di kawan. Bunda. Campro. Besok ene sesok we gum bare ta? Gum. Anu. Sesok rencana kar yo. Bunda. Neng warung embaren kono bancaan iki, bancaan. Aku sik to. Hah? Aku sik to. Jam piro? Lho, ya aku mah rencanaku yo ngono. Bancaan. Bancaan. Ya berarti jonglet gak apa-apa aku awan ae aku. Bengine aku ning omah kene ya. Eh bengine. Ya ning omah kene gak apa-apa aku awan.
Be syukuran apa we? Mergo ndemben bar nemudut 10 kesempatan apa ya? Ya ora uni bos uni, biyen tau di uni nak 5000 sap. Tumpeng ngono. Dia alhamdulillah wis. Panggange berarti kok bisa bengi. Ciri kok gede. Gede. Panggange lho. Gede. Kalkun berarti. Apa burung mentah? Apa banyak? Napa temen apa? Ya biasa tapi tik. Iki jago apa tik? Lancar apa wis dewasa? Ya tapi piye iki kok dadi apa? Masak. Karek tuku dadi enak ngene nah, tapi kudu pesen apa lah? Ki kok pesene? Cintane Arisolir. Oke. Ya pun men agak pesen iki kayak cili. Cili. Tapi bakal jago. Tumpang bro. Besok aku insyaallah gua aku arep yo yes intine bersyukur ya ini. Bersyukur nanti tapi aku banca aku neng warung. Waduh konone warung bos. Nek rakane tak tutup. Mbak tutup. Tak tutup kanan karo kiri soal aku izin polsek aku sih. Ya terus iso usah santai rap loh. Gua terap barang. Ya karo sone wis go ya. Tani GTA yo. Engko kan menghibur. Lucu lah musik. Terus karo pokoknya ditutup gua nak wong sing arep melintas kon mandek sih. Ayo mandek. Mandek mangan. Mangan sih. Lah iki acara apa, Mas? Gak apa-apa iki kok semene mangan, semene warek ya. Iya. Pomoke pengen ngerti tujuannya ya paling tak ceritani ya gak dong. Gak dong. Tujuane. Yang penting mangan tuh. Gua nanti aku arep golek-golek apa ya? Pokoknya teman-temanku sing sering nyawer, sering komen yang kolom komentarku nanti akan saya sebut. Nanti saya suruh modiri nyebut ini. Oh, anu kinto donga to? Ya, kirim doa tapi kirim doa. Bukan kepada almarhum. Almarhum atau arwah yang sudah meninggal, kirim doa ben sehat. Kanggo-kanggo kanca-kanca ben sehat. Donature. Heeh. Iya, ben lancar. Ora donatur mergo demben iki ya. Kan bayaran tanggal 22. Ya. Kemarin tanggal nyarutang. Masih kemarin. Ya iki tanggal nyarutang terus jek nek turan saidik. Makane sesuk ya. Tanggung nglumpukno kanca-kanca ben mau mangan ngono mangan tapi muluk hidup mau sesuk. Muluk jane sendok hidup. Heeh, kene sendok soalnya ning alas kuwi. Pasare Gedung Jati ya to. Bawa ngono. Engko tak tunggu kemangi komah. Kemangi ya. Sakwete hidup. Telah nampung. Kayak anggar pulau ini kita, ini kita selamat guys. Berarti kecap besok anu misal nak tuku kulup, tuku apa apa kue dihakai kayak tempe bareng bareng ben dihakai. Jadi ini awan anggu aku sore anggu kue. Iya. Apa neng kene kau perlu tak jepun orcen ya, tapi jeten. Ini kita tak mini. Jadi sebel, enak tak orcen sih. Enak sebel langsung orcen ya. Tidak tunggu nak kayak matang ya, terus dijualin bos. Sekarang kan tadi sate ya pagi. Sate yang enggak dua. Sate. Tak anu sedih. Ini perlu biasa nih. Napa kena kerasakno ning jelemaan tangan, Bos? Ning kok walek ya panas. Sumpah. Geblak-geblak. Top. Masane mau pikir-pikiratan ki lewat musuh. Nek Mas Repong piye mangan iki? Gak mampu. Mas Repong masak aku karo masane Mas Repong berani dia. Berani dia. Gak mampu, Guys. Pemong goda kok iki tak pur seter, Guys. Wong status WA ge bening kok nak masak Mas Repong. Nak masak bening kurang kecap Mas Repong kuwi. Apalane dia iki kencur. Kencur secukupnya, Mas. Kencur secukupnya, jahe secukupnya. Baik, jangan lupa godong salam untuk pengharum. Godong salam manfaatnya akeh lho, godong salam. Terus karo godong jeruk itu harus ale iwak. Kunir maju. Karena kunir itu untuk menghilangkan aroma-aroma amis wi kunir. Terus mangan iki padha karo man rempah-rempah iki, bumbuku ki rempah-rempah biyen sing londor ini lho godong rempah-rempah. Merepekan kuwi. Iki rempah-rempah tok ning kene bumbune. Nek laos, kunir, jahe, kencur. Wih, macem-macem. Iku sere.
ngerti serai. Serai yo. Kanggo kanggo antibiotik i antibiotik. Lo yo parasetamol. Ngambur. Di spill dasi tau, dasi kelinci. Dasi kelinci. Tadi saya dimasak, ini dasi kelinci bos. Dasi kelinci, kupengnya. Bento nak kelinci. Bento nak kelinci, kupengnya. Yo, kupeng. Kupeng duk, misalnya tulisannya. Kau sana duk kawan, gini, kupeng duk kawan. Ano bro, gua tunggu nak nyam nyam eh. Nah, gua nak sat terus nyam nyam, gua terus di spill meneh eh. Yo. Tidak nimak ke? Tangi lo. Jajal masakane Didik Nuryawan tak capluk ngeri to apa mesti rasane ya yo lho bayi iki jajane man sapa go paya iki aku kae jero segone kae gundul jebul kan wis aman ra iki kisah iku nang jebul nek iki mat wenang iki piye ya hah kayak iso enak nih kan caplok enak ki masamu sapa yang apa kayak we sere sere ben bogot lalap senengane bogeng we piye yo siap-siap kok pengen dikupeng kupeng iki kupeng kupeng to enak jenengmu pokoke bae dukawan we bebas masalah aku pengen yak-yak yo gue kecak gak ilang iki gue dasi aku ya yo kok ribut ndas Rebut, pakai rebut. Gembarin teleponnya. Jadi ingat ceritanya gak sih jadi kelopak namanya Pak Surahmat terus dibawa ke sini bos. Langsung itu. Tapi karena mulu gak apa i. Karena aplo. Malah. Enaknya emang karinya masalah. Kita kurang kok segone iki kok. Mbak Rin telepon Mbak Rin. Iya, Dewi. Besok. Udah cukup nih, Lang. Mbak. Hah? Iyo rasane. Iki piye to? Nggo kecap kelang. Biji piro masakne Mas Di? Piro? Iki masakne Mas Tropong. Nek siji teko 10 ya. 1,5. Lho bro, lho Tropong. Tropong. Piro anune masakne Mas Tropong kuwi? Paling biji 6,5. Sabot wicaran. Aku meji yo. Iya. Mage bareng isak. Mage bareng isak apa maksudnya? Manah aku. Jamel kuwi. Masuk ini gue ibu barang yo masuk. Lah lah lah. Eh, lagi sih ngontak nas god. Masan masnya ya. Sani nak suwe nak. Alah. Kesan yang ngampleng nih biaya. Angger masalahnya bumbun popok yo nyampleng. Ini kurang tumbar toh. Gak enak tumbar ya. Rana tak boleh rana. Kupengnya. Wah, yo. Lihat, rutuk-rutuk mana? Enak. Sekarang kemarin teh. Parah ya? Gue mana yang sore? Marah iki lho. Bumbune iki lho marah seger. Ya. Singgo kokine sing papate sapa kokine? Halo. Kokine ya. Belung dhewe ya. Belung dhewe. Belung. Belung ya sap lho piye to. Ati. Belum apa bojone iki? Belum. Ngambil. Hah? Kisah tentang lagi nih. Tatot dong dulu. Dulu malah enak. Nah, hari berapa ini JM? Oh enak. Malah sedepin saya marah sedepin kelopok aneh. Teksturnya. Ini bentuknya berapa? Dapat. Dapat. Rapa war boge ngaru kawan ngopo. Oh, lu nepol kandil gak dikropok ya. Biar saya iki segone aja sampe nek keter upo-upo. Lepite mati ngono mah. Pak Dewi Sri nangis ngono. Dewi Sri. Apa Dewi Sri? Pare ya. Gabah iki Dewi Sri ya.
Loh, seru iki lho. Ayo, Bang. Pas lu masane. Kotak entok. Apa? Nah, ini kayaknya. Nah, ini, Pak. Hati, Bagaimana? Ketambah kuat hatimu. Murah hati, Cuk. Apa, Wih? Maras. Udah maras. Kota ini apa? Aku udah ngerti makanan masalahnya. Belum. Tapi aku tahu sih. Tidak, aku tidak. Tidak, aku tidak. Tidak, aku tidak.